Allah pimpin, ya Allah pimpin, ya Allah pimpin, Gusti Allah pimpin. Ayo, ayo. Allahumma salli ala Muhammad.
Paling dalan. Yeah.
gitu. Yeah.
Yes. Seneng aku. Jangan ya, Dek. Yeah.
Jroning Dratuloyo Kang Wonten Pasewakan Propo wonten jroning Praja Dereng Samyo Paripurna Iri Samyo Imbal Wacana Kasarupiak Geger Joko Apa to kang arga gawe gegering wonten ing sajroning Japining Dratuloyo Datan Liona Bungso Wani Pro Pajurit Putri Kang Niteh Turogo Kasoro geger-geger Negawo dari sajroning Dratuloyo paring talan Koco paring piak paring talan Ayo.
So
Kira-kira lagu ini apa lagi? Derek wikir mawon gitu, cak nama Derek. Manut Mas Ahya apa manut? Manut Rudy ya, manut. Ya gitu. Oh, iya. Manut Tessa? Oh iya. Nama Bu Tessa? Iya. Nah, sing nyekel kendang saiki Tessa. Matur sepanduan gigi. Kusum Palaras dino gigi komplit banget. Ya. Komplit tak menika personile komplit ya Mas ya. Iya, biasane dubunge loro saiki dine telu. Wah. Ya elok, Gus Sumalaras kok dilawan. Ya monggo Mas Rian, diparingi napa niki? Balonku ada 5. Ya, kene buri kono iki ya krawuhan Widyawati kondang. Woi, lha iya to kayak jebule. Ya. Apa? Sing jajan tak pirang puluh misalnya. Yo, puluh itu saya. Kerawan Mbak Nurli kodok. Ya. Kok yo kodok. Ya. Matur suka nuwun Mbak Nurli. Yeah. Ngendi wong ewan ngendi? Oh, requestnya lagu apa Nur? Yo. Dele lungguh neng buri ngopo tak ya? Iya. Dele lungguh neng buri aku ngerti ngopo. Tunggu son mau. Ora tera-tera sajen kira-kira karek saut. Ya ngono. Monggo Mas Ayu. Enggak. Heeh. Hidupku kesetiaan.
sendiri sampun. Iki monggo isi sorok apa paling Mas Jaya. Ya pamodutan monggo Mas Kapur. Ono sing jawil-jawil ora mau. Apa niki rikas lagu, Mas? Pengawal wonten wingking kok. Pengawal. Nggih. Dereng wonten pangelagon cak penting. Dereng enten? Ya malah duri berarti. Apa, Dik? Oh, nggih. Nanono. Yo, esuk enjang sorene dele. Yo. Esuk tempe bol. Ye, cantik-cantikku, jangan, Dik. Jangan ya, Dik ya. Ya, jangan ya. Ile Dik kuwi po kancan iki, Dik, kalungmu isuk ngono gedene. Ha? Aku iki pawean. Blantik to. Ngerti aku blantik. Blantik penyanyi. Waduh. Nggih, monggo. Esuk enjang sorene santen nggih, kanca-kancan nggih. Dipun ataraken sanipun Widyawati wonten di Siska Penny Bismita. Thank you.
besok enjang turun santan sama di bulan terakhir. Ya, soalnya aku di siskan di fan. Mbak. Ha'o lo mas. Oke, ini kok mas. Oh mas Rian nonton dikasih lagu manten-mantenan. Oh ya, oke. Kak, aku nek manten-manten. Lah terus? Ya tenang lah. Ya manten tenang kan tau. Ya ayo. Tapi ya tak. Didolo kalungnya rantai kuwi ngene rantai. Ah iki tanggo mangan sesasi rantai. Iki sing dipangan. Tok kemil. Om kok. Om tak niki. Oh tarik dulu, tarik. Hilang iki bilang. Tarik sis. Hayya. Yuk, harapkan kot original dan audition disto BLS Audio. Thank you.
Oh,
paring asmo budidaya budidaya mure rahayu ning bangsa dwi warna tetunggal pungkasandiro merdeka pitulas Agustus 85
Bali. Hahaha. Halik channel, ayo. Ipa Sanyota, terima kasih. Ayo. Iya. Karena kebuat original. Yeah.
ora ora ora. Eh. Canda, eh canda. Iya. Iya. Awas. He, he, he. Iya. Hara. Awas. Tos. Ha. Ha. Ayo Bali. Sembret ya. Junot Permadani, ayo. Matur subhanuhun widrawuhipun Mas Junot Permadani ya. Ada Moham, ayo. Tas, tas, tas. Yeah.
Yeah.